Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidut Taifah Al-Junaid bin Muhammad rahimallahu ta'ala, man fataha ala nafsihi baba niyatin hasanatin fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq, wa man fataha ala nafsihi baban niyatin sayyatin fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabil khidlan. Wa fil asar rubba qalilin kassarat hunniyah wa rubba kasirin qallalat hunniyah, yakni rubba qalilin minal amal kassarat hunniyah as-salihah wa rubba kasirin minhu qallalat hunniyah al-fasidah. Niki tasih bab napa ndek dalu kula tengene galu niku cerita bab niat nggih, napa bab niat. Bilih niat menika ngibadah ingkang boten wonten campurane semut ireng, alias boten wonten campurane riya nggih, niku napa niat. Pokoknya ngibadah sing ora ana campurane riya niku sitok napa niat. Nek niku perkara sing apik, ibarate jenengan niku umpama nandur wiji sing apik, tukulane biasane yo apik. Iku nek nangone donya niki. Lah tapi nek niat niku perkara sing iso ndadekno langgenge jenengan iso nglakoni kaapian, iku sebab sampeyan niku duwe apike niat. Mergo zaman perang Badar niku Sayyidina Utsman niku mboten nderek perang Badar. Ada beberapa sahabat sing mboten nderek perang Badar. Tapi karo Kanjeng Nabi Sayyidina Utsman dibagi ghanimah. Ghanimah niku napa? Bondo jarang perang. Padahal ora melu perang tapi diwehi apa? Diwehi bagian. Sebab apa? Sebab panci niatin duwe ning krana keadaan sing ora iso Sayyidina Utsman melu perang. Ya, berarti kalau dewa niku secara ganjar wis wagi. Kalau berangkat ke omah niku jam piro? Jam 4. Jam 4 aku. Niat ngaji. Ya, niat ngaji jam 4. Jadi mulai jam 4 mau sampai saiki hitungane wis ngaji terus aku ya. Mergo wis diniati jam 4. Mula apa jenenge rubba qalilin, akeh perkara sing sithik amale ning diakehno amale sebab apike niat. Ya, jadi jenengan niku pokoke niat sing apik, pokoke niat sing lurah mong kono ngene. Iki lak umpamane aku dadi lurah dadi bupati tak bangun kabeh. Paling ora niate wis apik. Aku nek yo boyo ora garap. Jadi perkara sing sithik iku ganjarane iso akeh sebab niat apike niat. Semono uga akeh perkara sing mau amalno bakal sithik sebab ora anane niat. Saiki tak critani. Kalau dewa kalau balurah disatekno, mangan sate wegi ngono pirang-pirang napa pirang-pirang tusuk. Ya. Iku beda jenengan mangan wagi tapi tanpa niat, iku akibatnya sithik. Nggih, akibatnya napa? Sithik. Tapi nek jenengan sithike mangan nek mok cemplungi karo niat sing apik, iku malah ndadekno mangan sate iku minangka ngibadah sing afdol alias utama.
Mula zaman biyen wong tuwa-tuwa biyen ngene kitab kene dipun terangno kana salaf yu'allimuna auladahum an-niyah kama yu'allimunahum al-fatihah. Jadi wong biyen-biyen iku nek ngajari anak-anak iku ngajari niat karo ngajari Fatihah iku padha. Padha iku maksud piye? Ya Fatihah di bulan baleni, niat ya di bulan baleni. Jadi sering-sering kon nuco mlaku sak mlaku lambarono kelawan niat sing apik. Senajan iku mung nyatekno mok pirang tusuk, nek mok niati sing apik iku dadine ra keteng rong tusuk, iso dadi ganjaran sing gedhe. Yo, kalau sampean ngene ngaji, ganjarane paling gedhe. Tapi nek ngajine krana gak ono niate, mung krana keadaan iki maksudnya wah cah ono ngaji gak perlu ngaji iku jenenge krana lah ngono ku jenenge yo untuk ganjaran tapi sithik nggih mula di sering niat sama nyekel bojomu niat nyam apa jenenge mara nenggone tanggane niat silatur rahim macam-macam supaya amal sithik iki iso dadi akeh sebab anane ya nggih fa yaquluna al maulud ma'a khurujihi ma'al maktab. So pokoknya pesen nang biyen pesen nang kiai pokoknya nek mlaku sing tawadhu nek mlaku bitawaddu'in wa sakinatin kene nek mlaku sing tawadhu niat ya di bulan baleni kowe nek roh ana masjid kebuka lawange tutupo nah ana musala kebuka lawange apa tutup supaya apa gak ana apa pitik sing nelek. Delok iki ulama-ulama biyen. Kowe nek mlaku aja jelalatan, Cung. Niati sing apik. Nek ana ri nang dalan singkirno, aja malah mok tengah no ngono iku seneng biyen ringan. Artinya sesuatu perkara sing mubah, sing diolehno. Kaya mangan iku perkara sing olehno, kaya ngombe perkara sing diolehno, kaya turu perkara sing olehno. Sampeyan ngombe, sampeyan turu, sampeyan apa jenenge iki nyingkirno watu nang dalan. Iku nek mok niati apik, dadine ibadah sing utama. Luwih afdol ya timbang ibadah sing niate kur ora ono niate sing apik. Jadi kalau mamane jenengan mangan ya mangan sate mangan sate. Sebab mangan sate iki nek ndadekno apa jenenge ngibadahku tambah semangat tambah kenceng berarti mangan sate itu sesuatu sing diperbolehkan sangat-sangat ganjarane gede. Terus sampean dalu-dalu ngene iki mangan dalu. Delalah pas mangan ku duwe angen-angen, tak sesuk tak posok ngisan cah. Dimangan ini iki lho, mangan sarimi, mangan sak sendok rong sendok iso ndadekno perkara sing luwih gedhe apa jenenge nilai ibadah timbang posone. Ya sampean mangan iku mumpung mangan ta iso tak ngene poso umpamane ngono. Mok ngono tok. Iku wis iso ndadekno ibadah jenengan iku ditambah 3 mati cok. Lah saiki pertanyaane, Mbah, pripun niku? Kono malaikat roh le nyatet iku piye ceritane? Padahal niat nunggone ati. Terus piye? Wong sing roh ati ku mung sinten? Allah karo kawulane. Dadi Mbah Lurah iki ngunek-unek apa ae malaikat gak roh. Sing roh iku mung Gusti Allah. Terus piye cara kok malaikat iso nulis nek niat iku khairun min amali, bahwa niatku luwih apik timbang amali. Jadi ceritane ini. Jadi nalika ana kawula duwe niat apik. Nalika kawula iku duwe niat apik. Ujug-ujug kok nggone awake iku malaikat mambu perkara sing wangi. Jadi kalau Mbah Lurah mau niate pengen jadi bupati bangun jalan, ujug-ujug wangi niku ki wonten niku.
nggih malaikat roh oh iki berarti barulah lagi nglakoni kan pan niku ngendikane ngono nggih dadi niat sing bolak-balik ya sama niat mlebu iki lho ya ngaji ya golek mangan ya golek macam-macam kan apik kabeh iku lha iku niate engko iso apa ganjarane tumpuk dadi wong lagi niat apik iku ana ambu wangi sehingga wangi mau diambu karo malaikat mambu langsung ditulis ke keapian. Semono uga nek ana wong duwe krentek elek, niat elek, ya, niat elek. Iku piyambake bakal ngetokno ambu sing kaya batang. Sehingga malaikat roh oh berarti iki niate elek iki wis semut ireng kabeh. Wah, ya iku semut ireng. Jadi ngamal yang ora ikhlas itu semut ireng. Kalau ini cerita dengan enggak napa tuh mesti kok supaya kula. Jadi ana Nabi Musa niku gadah di eranya Nabi Musa iku ana penceramah. Penceramah itu sithik-sithik ngomongnya jarene sinten Nabi Musa ngene, jarene pangeran ngendikane ngene. Sithik-sithik iku ngomong iki kanggone agama. Wes barang siji mangsa tiba-tiba penceramah iki hilang, gak ono jejaknya, ndak ada jejaknya. Lah pas Nabi Musa iku munggah nang gunung munajat, zaman biyen mesti nang gunung ya, mesti nang gunung utawa nang panggonan sing banyak ditetepno karo Gusti Allah ora kaya saiki. Jadi nek zaman biyen zaman umat-umate sadurunge Nabi ku cara salat ditetepno nang gone daerah kene nang gunung kene. Ya wis kudu ngono terus. Cara sama nang gone sawah dilalah kok kecer salate ora iso salat nang sawah. Kudu balik nang gone panggonan yang ditentukan karo Gusti. Beda karo saiki. Saiki ngedos saya iso salat ya ya. Nek gelem tapi ya lah ya. Kadang-kadang iku ora sarongan katoke dibredelno ya ana. Kelas kabeh ya. Ora apa-apa, sing penting artine gampang. Perkara sing sane itu digampang karo Gusti Allah. Jangan ben ngono. Jadi Nabi Musa iku tau munajat, barang pas munajat iku ana wong sing sowan karo nuntun babi. Jadi ana wong sing sowan karo nuntun babi. Lah wong sing sowan iki mau kandha, Mbah jenengan emot ceritane ana wong sing lagi viral, sithik-sithik mesti nyebut jenengan. Sidik-sidik nyebut jenengan. Ya aku krungu. Ya terus piye sae kabare? Kabare sakniki niki Mbah niki lho sing kula tuntun niki ya babi. Iki lho tak tuntun niki wong sing sidik-sidik apa jarene agama, jarene Al-Qur'an padahal tujuane semut ireng. Tujuane apa? Tujuane supaya dene adol agama. Adol agama. Nabi Musa ape ndonga karo Allah, muga supaya dekne dirubah saka babi balik menungso. Sadurunge ndonga Nabi Musa Allah wis kono. Kowe ora usah ndonga sing aneh-aneh. Oke tak ceritani wae nek wong iku senengane adol agama. Ngaji supaya ben dihormati, ya nulung wong supaya dipuji. Iki jenenge amalan-amalan sing iso ndadekno awake dhewe dadi babi. Berarti ora ikhlas. Kenapa nek ora sampai ikhlas ngono kuwi? Mergo niate kurang kuat. Kapan niate kok kuat jenengan lakoni agama mesti kuat. Yo ndelalah itu ya kuat. Iku nek sampean niate tenan. Ya kok nek dalu tengene gandu kondo. Wong kaya ngaji lho ngaji. Niate kok gak tenanan. Wis agak suwe mesti bosen. Sampeyan kok niat orang ngaji tenan, niate mung krana sultan karo Mbah Lurah umpamane ya. Umpamane kita critakno tak cetakno ae ya. Niate gak karo ngaji nyel. Alah ora suwe mesti bosen.
Kalau di dalam nyeritakno ngandakno sampai kalau gadah kanca anak buah kasih Roni gitu, kalau sapi. Benar. Rahmat iku buka warung apa jenenge? Warung apa iku lho, lele warung lele ya. Ya wis laris, tapi ora suwe. Jebule tak takon-takono ku ya, apa aja aku sukan karo bose ora melu piye, ape gak buka warung piye, ape buka warung pancen aku ora patek sen. Ya mau pirang dina ngono saiki wis mangkrak paneh ya. Artine niat iku penting kanggo apa ngistiqomahno apa amal. Nggih niku sing dadi niat, paham nggih? Makane rubba qalilin kasarat dunya wa rubba kasirin qallalat hunya. Jadi amalan sing gedhe iku bakal dadi cilik sebab eleke niat. Semono ke amalan sing cilik-cilik sing mubah. Ya, mubah iku maknane perkara sing cilik-cilik. Ngombe kopi, mangan sego kok sing cilik-cilik. Iku nek mok niati sing apik, sak sendok ngombe kopi, nek sampean niati muga-muga iso dadi pikuatan kanggo salat bengi, ngombe kopi iki dadi ibadah sing utama. Nggih, mangane belajar niat terus. Sering-sering apa dilakoni napa ni? Nggih niku ngendikane para ulama. Man fataha ala nafsihi baban niyatin hasanatin, fataha Allah alaihi 70 baban min abwabit taufik. Mergo ngendikane sapa wonge sing niate apik, sapa wonge sing niate apik lillahi ta'ala, fatahallah alaihi 70 baban min abwabit taufik. Wong kok kapan niate ku apik, Gusti Allah bakal buka 70 pintu taufik pertolongan sama Allah. Kaya umpamane sampean niku apa duwe niat tanggek madrasah supaya wong do iso ngaji. Niat iki apik. Kowe lagi niat ngene iki sing apik. Ora mau campuri ambek semut ireng ambek riya, ya. Gus fatahallah, Gusti Allah bakal buka pintu taufik pintu. Makanya zaman Pak Soekarno, nanti cerita nggih jenengan, nanti pirang nggih Pak Soekarno nalika pas lagi kolep-kolepe nang Indonesia niku. Ya mbak niku malah bangun apa itu Mbah? Monas. Nggih, bangun Monas ana masih bareng. Kenapa kok malah bangun Monas orang bangun masjid Istiqlal? Istiqlal yang mangkrak malah sing dibangun apa Monas. Mergo Presiden Soekarno ku keroh nek kira-kira niat apik bangun masjid iku mesti ditulungi Gusti Allah. Ora nek gak ora dadi masjid ya niatmu apik ora nek ora dadi. Mulane sampean kepengin nunggune kene ana wong ahli ibadah do akeh niate digedhekno supaya wong sing ngaji ya gede. Nggih, supaya sing ngaji gedhe akeh. Gawe apa jenenge gawe panggonan supaya wong do iso ngaji, gawe ngene iki musala karomah supaya wong do iso ngaji. Niati sing apik sampean bakal ditulungi Allah 70 pintu taufik. Yo mbok piye nulungi awake gak roh. Kowe niati sing apik. Nggih niku ngendikane ulama. Wa man fataha ala nafsihi baba niyatin sayyi'atin fatahallahu alaihi 70 baban min abwabil khidlan. Tapi nek mau wale kok sampean duwe niat elek iku berarti sesuatu sing ora krana Gusti Allah utawa apik ning ana campurane sakliyane Gusti Allah. Ya, niat
apa jenenge niatnya murah supaya untuk bengkok menurut ora apik sini ya itu berarti kecampuran sampai niatnya kan kecampuran kok sampai niat elek Gusti Allah bakal buka pintu-pintu apa jenenge 70 pintu keinoan bakal ino sampai wis tak konangan wis nggih mesti konangan mereka jarene iku apa jenenge wong ngaji kapan niate kok ora apik tenang wis tak suwe-suwe mampu wong malaikat mampu sama nglakoni apik karo wong sing ora mok niate tenang suwe-suwe lho dene ra konangan nggih sampean guyu ambek wong ora krana ikhlas ning krana macem-macem engko mesti konangan ora usah kuwatir nggih makane kaya polisi kenapa kok mesti nemokno apa iku jenenge nemokno target pembunuhan macam-macam ya mergo iku pitulungane Gusti Allah niat kok kapan kok elek wong jenenge batang kok batang dibuka karo Allah 70 batang sapa sing ora ya pokoknya ngono, pokoknya sama nunggu wis mangkane apik ambek wong wis apik wae niati sing apik silaturahmi mau campuri saithik wae wis ora usah kuwatir bakal kebuka cacatmu ya alimas sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu wis kadung ditutup karo Allah ojo sampean buka sampean pengen nutup aibmu tutup kelawan api ini ya basarin teman lagi basarin juga niate ku bener ora karo tapi tak ceritani yo tak ceritani biyen dekne ku urung kepengin kaji mbok piye saiki ujug-ujug gaji lho kok delalah iku meh bareng karo bojone lho laki iki lho daftar ra kira Mbah 30 insyaallah mosok ala sayyidina Muhammad bojone wis jaman biyen ya krana menawa wae sebab barokah niat kuat ya niate menawa ya pengen kaji nomor loro pengen ngewangi bojone ya ngibadah mergo dene ku tau cerita nggone bar boeling goran ini bar tawaf niku piyambake niku rokok-rokokan niku rada ngrentes kira-kira sok bojoku nang kene piye ya aku nek urung iso bareng nate bae padha tenan kira-kira bojoku piye ana kono ku wong ora karo-karo walah gontok-gontokan lho ngono iku. Lah iku sebab apike niat iku kok ndelalah daftar ora suwe iso barengi bojo. Semoga-moga dikabul dening Gusti. Ya semoga niat ayo. Kaya jenengan umpamane kepengin ngaji sregep niate sing kuat. Kok ora kok isih dantek berarti niate ora patek ku. Ngono lho maksude nggih. Sampeyan enggak ada angen-angen. Sampeyan ora duwe angen-angen pengen kaya kene contone. Kaya ini amane Mbah Mun. Wong karo negara iku wajib seneng. Wong karo negara iku wajib seneng. Wong seneng negara iku padha karo seneng omah. Sampeyan seneng omah seneng ta mboten? Seneng to. Ana bocor sithik wis mau apa? Mau tambah. Lah seneng negara iku piye? Sampeyan kepengin desane dibangun negara ning ora tau ndongakno negara. Jejal. Ora tau blas tau sampean tau muga-muga baldatun thayyibatun rabbun ghafur tau. Yo. Lho, sampean iku senajan ora ndek dhuwit, tapi duwe kekuatan niat sing gedhe nang ati. Dongakno Indonesia muga-muga lunas utange. Lho, ngono lho maksude. Gemah ripah loh ji
nek omah iki kepenak mok nggone ya kepenak. Ora kok malah nek ora entuk BLT malah muring-muring karo lurah. Negara iki piye kok ora adil karo ora tegang kuwi. Masyaallah. Nek ora sageman ngono kuwi, ora sageman. Sak kula niku nek mlaku-mlaku mbek bojoku ngono, mau numpak mobil nggih. Roh dalan apik lah ya dalan kok apik-apik ngene dhek kok elek ora usah nek ngono, ora usah nek kok. Sesakon ora usah nek ngono. Sing penting dongakno iki baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wis muga-muga dadi negara sing kepenak. Lha wong karo negaramu dhewe ora seneng. Terus piye kepengen sampean ngrasakno seneng nanggone negara. Lah iku sampean di kekuatan niat. Jadi nek iki kompak kabeh sak Indonesia, ndongakno Indonesia muga-muga bar magrib, bar isya, bar subuh, ndongakno kabeh muga-muga Indonesia gemah ripah loji sinawi. Ora malah dirasani, aparat saiki opo kok ngono ya. Dobos kabeh lah ngono ya. Ora malah madongakno kok malah mau elek. Ya sampean ngelek-ngelek negara iku padha karo ngrubana omahe dhewe. Allahumma sholli ala sayyidina. Amin. Ora kuwi sah, nggih. Sampeyan ku duwe niat sing kuat. Wis muga-muga Indonesia dadi apik. Lah kira minangka donga to, minangka ibadah. Nggih supaya sampeyan ku ora duwe kekuatan tenaga, ora duwe kekuatan bondo, tapi ndek kekuatan niat sing kuat. Sebab niat sing kuat supaya negara dadi apik. Oh insyaallah negara iki dadi baldatun thayyibatun warabun ghafur nggih. Muga intine ngoten. Jadi wong kapan niat apik bakal dibuka pintu keapian 70 karo Gusti Allah. Semono wong kok duwe niat elek bakal dibuka apa jenenge pintu 70 keinoan saka Gusti Allah utawa pintu kangelan saka Gusti Allah. Iku apa barokah wong sing duwe niat apik. Al-Fatihah.